kok nggambar kang sampai happy kan operasi. Wonten hati-hati yang nutur ning kaya setengah jamur putih berwarna. Kuwi pangarsanipun duren sajuri. Ojo tali-tali ami jitimur kudu etinutuk latine pindho dosa petri dasar 13 ing warna abrit. Gelang lamun to kapan duwe ngomong itu. Asmiri sang pengantin putri ngelarang gandas-gandas bicarane gandas ruwa sesolai teregal-teregal gerak yang semangat dadi lan pantes. Mau dari jonggo manggung awalnya gedung pamidangane antara Dimas bawa di Pranojo siset kapatot ing adoman pindho cengkir gading piningit biaya ajeng balung-balung anak dia kami toko sepuh bandading sariwa banding awan bebet timbal kialan anak dari seluruh selebinatur kejar gederlir Cinongko dedek dia bahwa setempat kulitan pun kuning ngebutin astane gede gominatan jenjeng putih dan cukumannya astabila jempol dari siang sarpo dari jimarin amujud tanjung korawun dan tangan lagi sejatuh simpon kasih kata syarat warna indah warna edikan patut kinondro kumrak wisal mengatakan putih dasar pengantin putih rasuk busana pramis mari gagrak muslimah kami jenis saking ini dan ekap belok kalau untuk kinondro dikaget ukoro siang patahnya ratri kemungkinan rahino saya tos datang pinanti kukutin panyondro berbasang kurang candro, kurang rupo nah itu kebini-bini laksono pambujo wiwoho sakala wonten tengoro arso lumaraping risang bagus ali hamdan dijil saking gedung busono wos dumugi wahyaning mongso kala dumaweng nugroho saking panguwasin Gusti ingkang prakarya jagat sinar sang sedya tomo akluri budaya agung lunine pumedhaing wahyu ingkang sinebat nugroho asmara pertama tumanduk wonten pasoraning sapojo penganten kapuk tawur yang dewi lumaksana jumanten kanthi gagah kabar pagi ikan indah tulisannya warni yen sinawang akon gagah hidup so agung merahbumi Prabowo soiraket geyo lumaksana menggunung sanjung modeling si tinggil dinadroto modeling sasono pinajang sanjiri bertamu kampung Dewa Putri sebisa mali wonten ing kiwa dulika sira pengantin kekali sampun pepanggihan hamurwakani adat Widono ingkang sinengker kemarin risang pengantin kekali sesarengan hambalang gantal pergalanan gantal sesarengan ingkang winastan kundang kasih adalah budak-budak lajeng papanggihaken dening ingkang kilumatan Bobo Wiknya punjul wonten Bobo Wiknya kula dherekaken jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing sasana inggil Dinabroto wonten ing sasana panggih ingkang saperlu mratelaken panggih temu manggen kekalih semoga kula dherekaken Prabowo kakung Dewa Putri ingkang kilawatan sakawis wekdal pripun Bobo Wiknya badhe jumurung puja-puji pangastuti tumrap sapojo pengantin kekalih berkang tigas kawiluhur pinaringan slamet wilujeng bagya mulya kang ana rega benya mangun balisma tumuju wonten ing keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah berkah barokah wiwit dunya tepaking belahan monggo Bobo Wiknya nggih kita raos iya, mari berdoa. Alhamdulillah, tetap di mana Pak? Mereka asal tempat di
Sekawan ya Mas. Pasal itu ditukar baru dilipat. Waalaikumsalam warahmatullahi Iya ya kan. Mungkin aku minta mereka karaoke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong iku ikine ape makan. Jane nek guru terus ya. Sekarang ditukar satu persatu di ada jalannya, oke. Setelah itu dilempar ke atap. Saya mohon untuk mas-mas melempar kembali mayang ya. Kalau dilempar di rumah sendiri jangan tetangga. Sudah ditukar, oke. Oke sebelah ini itu dua sebelah yang berbeda ya, yang berbeda. Dua sini, dua sana gitu. Deh, sebenarnya masalah tangga ini. Paripurno apa biasa dari dua bukitnya. Yo kalau jenazah kemarin nggak dicerok adat Widodo salah jenipun. Lucu wujuding antigo silakat tim Bogor ke Songo. Pak Isnan terkaburi Tosari Winaswan Sekar Selaman. Salah jenipun karena antigo Samus Madyo. Dia apa impor dari sang bagus Ali Hamdan dia disampaikan dengan aku ada kemarin langsung bisa ayu isakiro dia hadratkan sudah kolbu dari aku kalau yakin bukti dari guru sejati ya sejatinya guru nabi.
kanang andika tinapaking padha pecah saknalika pratandha wis pecah sedyane kasebadan sedyane pramila daya-daya risang pengantin putri lajeng mawitra menika sinebat wiji sampane ingkang raka denajak serno saliring sukerta tulus mulya manggih raharja warna ingkati daya mawitra sampanipun ingkang raka daya ngrangu padha kepareng risang ayu kadherekaken jumeneng linanting dening risang bagus dening pepunden ibu bapa jasmani kadherekaken Ibu Sumiati kepareng hawarakaken ingkang putra putri kinasih kanthi wastra simbol kanan kiri hawane abrit galak seta lon-lonan badhe kalarawaken kula jawatring sasana palenggahan sasana liyangga Bapak jasmani wonten sak ngajengipun putra putri kinasih wondene Ibu Sumiati wonten sak kemurinipun jumangkah lombonan lut beramaning pradonga munyoha rangit wardi sinan diwilih Romo dana ibu kepareng tansah nuntut ingkang putra putri kinasih kumujuran ingkang utami murid tansah bapayun budi rahayu widodo temaking mulya den wani ing lelabuh bener linambaran sedya kang